Gelek joget maneh gendeng kondor yo beda manuke apa manuk bondang mencokane uwit bondang ojo mencok ning uwit bondang mencokane ngendhuwur kandang Jenggelek tangi maneh kondori yo gendong manuke apa manuk sriji mencokane uwit pari ojo mencok ning uwit pari mencokane ngepangkon petani Jenggelek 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 iki request Bakri kok endangnya mlebu nggon Bakri Jenggelek joget maneh arep kondori yo gendong manuke apa manuk udur mencokane pinggir pager ojo mencok ning pinggir pager mencokane ngendhuwur geger oleh siji iki yo bener dhuwur geger ya mancan si Mbah ki ora kelalen endi geger nggih tolong Bakri karo Yayan tetep ngendang penak ora Mas ora usah alasan bisa jajal Bakri tangannya utik-utik bisa Pak Bu niki nek kinten-kinten setengah jam mulai kaya ngene ora apa-apa nggih nek bali pijatan karo kerokan tanggung jawab Jenggelek Jenggelek tangi maneh kondori yo gendong manuke apa manuk bondang mencokane ojo mencok ning uwit mencok ning papan sing kejembar iki mancen bener paman sing jembar aja sing celempit-celempit ya Riz yeah. Jenggelek Jenggelek joget maneh kondori yo gendong manuke apa manuk sriji mencokane uwit pari ojo mencok ning uwit pari mencokane ngepangkone MC Lah Udah. lah iki den Masya Allah dene meneng kabeh Nah, si kena. Wildan foto Wildan tukang sone Mas Imin kok Mary Mas Latif Mary keprige iki iki jenenge rezeki nomplok ya. Penonton ora oleh iri ya wah iki karepe nyong karepe sing nyinden barang karepe endang Estorina iki kira-kira setengah jam lah blendet anget kok neng kok mandan mambu sangseng mambu apa iki Jenggelek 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 joget maneh Kondori yo gendong manuke apa manuk bondang mencokane uwit gedang ojo mencok ning uwit gedang mencokane ngendhuwur kandang iki yang menang banyak tukang kendang
dengan judul Yayan iki ket mau yo ngarep oleh mburi oleh